dagelan aku iki wis neng petung pagotan guys. Petung pagotan guys yo iki. Ya pertigaane kuwi ngarep kok kono kuwi. Kuwi apa sih Pak kuwi? Iya. Lah yo ngiri iki medun. Bangane bablas. Lho. Heeh. Tek wong ya timbang mare dalane ekstrim guys iki. Kok ngono kae. Oke guys, saya berada di Petung Pagutan Trenggalek. Ini mau guys belon sing wis biasa numpak motor bar nih. Oke guys. Mbak Roni. Omongnya rame gok terus jere. Bener kuwi ngirine ya. Bener nguri ini. Bisa kan? Aku tak gondelan yo, mau nyekel HP aku. Ayo bos. Iya guys. Delon. Oke. Iki wis cedhek karo nggone Mak Roni Petung Pagotan guys iki. Dalane kan mending ya. Ya. Nggih. Wes ya. Kulo tak mlampah ae. Kan marek, Bu. Nggih. Ya kan lho wis teko omah, anak golek. Petung Pagotan. Petung Pagotan. Aku lek teko-teko ya ndredut ae. Jenengan kemunut wae montoran. Nggih. Oh, tapi ana montoran daripada numpak mobil. Aku dhewe mak mobil pamuh aku balik dalan ngono kuwi. Wedi aku lek mulut Bayang di pinggir-pinggir. Aku anggere anjur ngene medun aku tak mlaku. Jangan Mas. Ija apa Pak? Nek rangne ra roh yo Pak ya. Sekecatan lho, Mbak. Nggih. Iki. Jenengan daleme pundi lho? HP-ne sapa to? Oh, berkanu to. Balik desa kae. Oh, Ngarepe TK. Mbak. Loh, HP-ne ngarep TK itu liyane Anis semua iki lho. Pak Anissa. Anissa. Nggih. Nisane Mbak In. 11 selip ta? Nggih. Kulone kon. Kulone Mbak. Kanca sampean? Halo. Sekolah ini kunduk jilan ibu yo gane kula. Nggih. Walah. Lho kula ngeten nek nemae Pak Putra aku tak melu. Kula ngoten. Aduh lho, Bu. Nggih to, nggih. Aku pengen roh kula ngoten niku lho. Munggah gunung medun gunung. Seru kok. Iwan kita iso nyuruhke nangis ya. Bon, mana kene? Iya lah. Gendeng. Alah ya. Tak golekne cirang. Saman mi. Nggih. Teko karo bae keimanan ya. Mami. Terus kene malen. Oh, kakak. Kalau oleh pengingat yang lagi. Apa ya, Mi? Terus jalannya anu nih ya. Ora empun iki. Dalane piye? Lama ya ora adoh jare ngono, atuh goleki nggih Mak, marek. Nggih. Tebiyo niku rek dipadosi mesti pahit. Dalane aja lho, tak pengen melu yo arek. Aku numpak mobil wah aku. Mak dolane ngono, nak montoran.
Pak dulu terus jalan. Piye? Kamu sama ngetak deh ya. Gua guya buya jalan. Kok kene digataknya to? Enggak ya aku ora. Tekon wong. Kok ngono? Bayar Apa apa ngiri enek wong kok enek titipan lho. Wong Dede ya Bu ngono. Sing ngiri lho, tikman ngiri lho. Sorotip yang ngesor lho. Anu lari jatah nama biasa nek paling. Oh niku. Oke gitu kan. iki lho sing seneng cirang. Orang Bisa kita apa di sepuh gua Jombrang lho. Kok ketombrang ya? Dene kiri. Kepenak. kata. Ora cirang nih ke jombrang kok. Kok kita bong garing wis kan. Tuh. Cirang Ya Allah. Jombrang. Seneng niki lho. Aku tekok jenenge Masa kali anu kowe iwak segoro. nggih kula Paham. nyandung ngoten kok. Ya nanti. Jarene nyanyi. Jengkol diremet kan lho, Bu. Ada Tetapi iki dereng Ana sing hah? Enak mak. wow. Aku dah ya orang bang. Ya sorene lek wae ora dalane. Ya seru dalane. Pas ngeten iki lho buah cirange. Ngoten. Papi malah dan tak kira mama minggu. Lewat sana. Iya lewat sana. Wis tanduk kene nduk. Sudah cukup. Panggare tenan pun. Iya. Miki kau pindah mana Mi? Mati aku. Sampe Mas mangan kan, Bro. Terus apa? Boleh Bu, jika bunga anak panaan Bu, ada baturnya Bu. Tapi Iya, sani. Bu. Iki anak barengannya tak perlu cari. Coba. Orang. Lagi mana lembut udah topeda, Badan ku lek langsung bahasa hutan ngoten. Makne aku mau melok mobil. Ya sudah mabuk. Kalau main sama kalapan. Tak jeneng ngaripe ya. Ndang bulan ya lama. Coba rumahmu dulu ya rumahmu. Iki sapa mbok emang? Iki. Yuk, ini Ah, foto empu gitu. Aku ra bon. Hah? Pak itu. Kuwi lho, anu lho. Enggak. Iki sapa lagi? Ayo, Enggak. ojo pake to iki adekku kok pake piye to? Oh, duduk. Enggak. Ambil ayam. Ora no sing newe mamae Mas. Sing kuat. Kasihan iki. Malahan ado bon. Malahan ado. Nggih. Nggih, Jenduke ndi iki? Iki lho masih kon juga. Nah, Kae sendoke ning ngarepe mami. Iki lho. iya. Kon jenengan. Bon, jenengan. Mi, sendoke aja murah. Masih kopine ndi? Kenapa ngopi ini kau? Mi, sendok Oh iya, aja. Piye to ki marah dikei sendok. Hah? Aku ora tak sampe. Tapi jalannya begini. ora no, ya sing ade minggu mang terus. Mas bisa marune bon aku telepon mang. Kayak kondong kok sendiri. Mang cakruk ya apa mare? Pos akeh kok. Pos kan kene iki kan kan tak omongi masjid ngiri. Lah iya. Oh, masjid ngiri enek pos neh. Loro, sing tak dalan mek semene to. Iya. Terus kadung Kan minggu rono. iya, munggah beden. Oh, arek tak. Karena butilah iki lho, Mak. Kan nek pos to wiyoan. Ya kono. Terakhir kita tekan, heeh, Mi. Teko. Kono sing Terus jongkok. anu tekoke ngendi ki awake dhewe kuwi? Petung. Petung. Petung kuwi terus Arah-arah arah-arah ngarani ngono. ngisor SD. Heeh, ya. Ono ngiri terus SD. sampe duk ngono kae. Tanglet tendong kok makan kita mau ditindoi nek dia tanglet dia Nggih. Sumarno. itu anu kok. Kowe mang teko sekolah bisa adoh, Bu, ngoten. Sampai terus pokoke aja menggok ngono, Bon. Ora nggih. Dadi mboten menggok ngeduk. Mbak, apa saya? Karo apa?
telur. Pun dalan rono ke ya nek to. Mriko enten dalan niku mriko. Mriko ngoten ana pundi-pundi jalanan iki. Oh, nggih. Jo tak duduk pandene. Jenengan punduk ya sapa? Nggih. Piye dibundut? Bon, ana titis nanti. Neng buli tak kene. Nggih. Karo mbok ini dulang mbok sampean. Dulang pantai itu Nggih, lho. Bu, jenengan anu niku. Piye terusan? Lebih kok juga nama tak juga nama kowe dudu. Karo telur apa karo? Dek iki ora gelem lho ning kloso iki ki emoh. Dek iki ning dinding kon iki. Lah niku ngoten. Yo emoh ning kloso. Ya Allah. Lek karo telur lek Ora. karo golek nang tawon nang. Piye ku Ibu? Njaluk mak tak beli ya. Karo duduk ya. Iki duduk iki tak jam nih. Iki. Iya no. Luar ada. Enggak kalau sendiri kalau Mbak. Hah? Sendiri kalau siapa? Ya. Paham enggak, Mam? Enggak. Wes mak emok kae. Kae wes tak ajangne duduk. Ku mau gelem kok iku lek ora gelem ora gelem. Kok pengen jedul. Kok Kok ngalah. Juga ning gua Oh, ya wes. Dia masak ambaran. Sing rewon yo akeh. Lha iki konco sampean ya. Sing rewon. Duri yang pawon. Ana kaya sendiri. Ojo rono ojo itu. Mari gunjul lho ya. Ayo. Ono bae lah teko keri yo disiki. Ngapalne dalan. Pacila. Poh iki senengane. Bene wis to. Iki ampun to, nek lho iki. Iki lho malah kok. Bukan mengkarepe jeneng malah mulih. Iki bagus. Mondek cirang. Jalan-jalan jualan. Seru tapi jalan iki. Anu pulang karo ngonten Wah, dalane Lah kula angel. kaya ke HP bone kene saser-saser ae. Wis metu aman ngono, metu sing kemang lho. Apa ora? Iki nggo lanang salah tataran. Oh, ngono ya tase. Dek. Ku tak gawakne tasem. Gak. Gak. Ibu ora tasen ngono. Tase iki lho ibu ora diteker. Empan ora ya? Kan, Iki lho. empan iki lho. Tasmu ning kono ndak ibu? Ora. Wes. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe ape mlaku aku ngerem rek yo malah anu loro-loro ra enek sing balu iki. Iki ade menggok rene yo. Ini ya, oh. Kok ngene lho dalan nopo kok ngene. Salah. Kene lho masalah ini iki piye iki. Padahal iki ngerem terus lho iki. Nggih, ngene iki. Aduh ya Allah. Nah, ngene iki.
Bon. Entuk rezeki kok ngene bon. Oh, timbang celurut aku lu munggah. Celurut iki piye lek ape gandol iki, Mang? Dai. Ayo iki mono mesle titik wae yo medun aspal. Enggak. Mobil lu piye? Yo kalem. Omahe kono mau. Apa nih? Kok mangan enak. Gua mangan enak itu. Soto nih biasa tapi gurih seger. Gurih seger. Cireng. Oh, cireng. Monggo cireng. Ora mang. Iki kok karek empan apa ora ngono lho. Tapi kok mah kelutek engko. Sing berat iki lho, ngempet tenan iki kene iki lho. Oh, dalane dalan mlebu rene iki meng lho. Lek kono kan oh sik truk liwat simpang-simpangan kan ora tek nemen. Lah iki lho truk apa iso simpangan we. Iya. Rem sensasi entek. Lah piye gedeng Jadi rem terus iso anu. Wis leren sak jam ning kono.
Ayo kan aneh HP itu. Ngeng. Ini lho cangkemmu muni kerapet mlayu. Mangkane dalane lho lah. Ada sinyal yang nang mantu ke sinyalnya enak. Kuwi modelnya telepon golek sinyal deh. Ih, repan ora. Ono kae. Ya nek ngene dalan opo ya? Weh, Ya aku lo dalan sak apa. Iki jalan ya cakro kae. Saya budaya pos.